joget ra sopan. Aduh, yuk, BA, gitu. Joget yuk. Joget teman lah. Iya. Ya bene. Kok takon sopan kok jogete kok malah kaya wong mabuk. Sopan, nek joget sopan ki piye kon marahi, Mbak? Jogete sopan ki rada sinarus-narus ngene apa piye ngono. Joget kaya wong. Lah keri ya cepoten. Sitoke gatel, sitok keri ngono to. Ah iya cepoten apa jane. Tetap. Pokoke ra sopan tak patenine lho. Iya. Ya cepet mantap. Ya bene kudu tegas wong lanang ki kok. Ngono. Iya. Kowe lanang kok. Aku ya lanang nek musuh ngene iki. Oh iya. Ayo terus Mas. Yuk terus Mas, lanjut. Yuk. Siti. Keroyokan sampun. Piye? Lah kudaan lho, Le. Ora kudaan ayo belut. Nggih. Yo, kowe pengen joget ora? Joget tapi sopan. Nah. Yo, ngono diwarai. Yo, Mas. Yo, diwarai. Yo. Ini beda ngapa lho, Le? Ini reokan. Reokan. Siji reokan tawarai. Yo,